Sotna aku, sotna bajingan. Hei Ca Ayu, kowe arep tak culik tak dadekna member micet. Simbok aku arep didol online. Yombo, anakmu ben oleh duit. Temenan apa nang? Nek ngono gawanen bay anakku ben oleh duit. Nok, anu ten bocah-bocah kae. Mengko kue bakal duit te ake kena go tuku sawah. Kang. Ngapa kau ngalangi dalanku? Ayo melayu kae bocah kerasukan setan rosa banget, nek ora melayu dewek ajur cah. Bajingan KBKE wong arep adol pacarku nang micet.